Nek Pak Warno Saden aku maem yo Bu ya Iya. nek Pak Warno Saden. Lah nek pamane awak ning Jogja ning Solo kan ya ora ketemu suarane Pak Warno to, Nduk. Pak Warno kan iku apa? Ayahnya Nganggo Tina. Nganggo bandung. Heeh. Sugeng siang Bu pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki yo buku jere ya. Berjumpa lagi di kontennya Bayi Kembali. Walah seger ya. Walah. Ki mang sampo sak pira, Mbok Go? Satu. Ayo Iki aku gawe satu neh. Apa nggawa satu neh? Aku nek teles neh. pertama sampo hijab. Hmm. Pertama ya. Iya betul. Langsung gebyur. Ini nang ketok ya. Langsung gebyur to ya. Hmm. Wis to. Season kedua, tukang selsan. Jres sak cukupe. Iya betul. Tak. Pijat-pijat ngene. Sampai semuanya. Tak. Bar mbok pijet ngene penak, langsung digebyuri pelan-pelan. Ngono dadi ben gak ketombenan. Kudunya nduk ya. Aku semua nunggu bandu ki lho. Wah, sabar. Sik to, dikunci tem. Iya. Banduknya sisanya, Ya banduknya bandune dhewe lah kok. Sik ah. banduna aja iki piye ya sing Ya terserah. Ben milih nduk tulung jukukno bandune Mbak Intan kabeh gorene nduk ben milih nduk Mbak Intan tak kunjure. Tulung ya nduk ya. Gorene kabeh sak embere. Ben pun tak ganti ngono. Iya, dadi gak kuwi wae. Nek sisirane alon-alon ngene iki jane ya apik tan, ora kaya awakem lho. Wis to, kaya nggogrog gabah, suwak. Kayak gini. Pelan. kayak gini. Gak Go urung ngabari jute Mbak Indah iki. Nek wis OTW ngono tapi aku Iya. delok statusnya kok sik amen dipilihno Yaya lho, go jute. Delok dalem, iya. Sini ben milih rek. Di bawah sudah Sing di sing nisar ya neng ya. nang jero kono enake sing Ini sing coklat ini ndi, Duk? sing coklat. Iya. Di ini wis tak lem kabeh iki. Dagingannya sudah. Oh, Sik aja iki aku tak milah ning jero sik. Terus yang kemarin langsung diklek Mbak Kinaran. Klek. Mbak Indah, banduku, Mbak. Coklat nang jare yes gak apa-apa. Coklat nang Kinaran ngono lho. Iki ya apik sederhana iki. Ya sederhana apik. Itu gede. Ya gitu. Sore gak rame Mbak, kamu tak jak sendiri milih sendiri. Sok duwe ta. Gak apa. Apik sing sederhana mau lho. Ora iki ae. Nang iki. Iki penak iki. Aja kuwi gak nganu. Mangane sing enek semu-semune coklat numbi. Sing mau lho lagian mbok gowo mau lho. Tak gurono. Lho, ambil kuwi ae. Hah? Kuwi wae aja iki ketok jebembeng gedhe. Nek makan simpel cilik dis ngono. Ya tak iki tak balekno sik. Ya wes. Kuwi mau lah nduk ternyata. Iya iya. Yang cocok kuwi. Ya. Ya rene toh. Aku dek kon delok postingane Mbak Indah. Siapakah ini lho? Berarti Mas Wahyu wis ning kono tan. Aku ngono lah ya. Sik oh, Mbak Indah. Mana? Bentar. Siapa kalau iki? Alon-alon Mas 30 menit yang lalu lho. Kayak Mas Wahyu ya. Lho iki enek Mas Wahyu lho. Oh. Terus Intan langsung salin kuwi mang. Engko nek Mbak Intan Iki mbok maksud. yes kuwi ae sederhana. Nek Mbak Intan enggak di rumah, engko seumpama Yaya diajak bude kemana, gak popo ya Dek ya. Maksudnya nek pas pulang sekolah, kan sekolah Senin. Senin wis mulai deh. Besok kan masih Minggu ya. Ya Allah, ya Allah. Saya tak juga ngerti sih. Kok tak jak mbok ning ndi ngono ya Dek ya? Tak sangoni apa ya? Jajan. Tak sangoni
Persiapan. Jam tangannya tak pakai, guys. Bu, Wes. Iki mbok lingkes rontok mrene. pamit Mbak Susi sik urung pamit, Mang. Yo. Iya nek karo Bayu wis ah. Wis tambungi ae, Mang. Seneng enak. Iya, Bu. Malah ngono tan elek tan ya bener ngene wae tan di lingkes ngene lho. Loh, elek. Iya malah nyekuntut ngono wis ngene wae, Nduk. Wis kita ungkari ngene Iya ya. diungkari ae. Ungkari nah. Wis ape nyambung kok. Wis mang bajune wis tak lipet. Kuwi sak setel. Aja mbok ungkar-ungkar. Nggo bubuk, nggo renang. Wedake Ndek mah aku wedakne lali, aku wedake siji. Nganggo sandal iki penak aku. Gak lara. ini gak emas. Nganggo sandal iki gak lara ya aku. Enak, gak mentong masane. Itu kemarin yang beli sama Mas Mandor, Iya, katanya betul. Mas Dimas itu dari Ibu Mujiati. Iya. Matur sembah nuwun nggih Ibu Mujiati yang nyambut gawe istilahnya makarya di negeri orang jauh. Iya. Kalau nggak di Hong Kong nggak Taiwan nggih menawi nggih. Hmm. Mugi-mugi Bu Mujiati paringi sehat selalu, panjang umur, dimudahkan dalam segala hal, wes. Bu Mujiati. Lip balme wes, mbok masukno wis dinggolekne ngono ben bibire gak kering. Tapi aku ku nek nganggo gak dandang aku. Lah emangnya nganggo lip balm ape mlayu rono mlayu rene nabraki kursi dandang ngono to piye. Dandang. Elek-elek lho. Elek. Minyake keleke wis dikei. Ampun, Keleke dikei apa? Rexona Iya. wis ampun. Wis disemprot cos-cos nganggo minyak Ampun. minyak nyong-nyong. Walah, Zoom saiki sekolah nganggo Zoom ya, Dok. Wes nek kowe Bang. Ini baju. Ini baju ya, Dok ya, baju. Terus ini ada make up dan sesuatu. Terus iki cemilan yang nanti dibawa untuk perjalanan. Iso nggo nyemil-nyemil ya. Wes. Adik pemirsa mbok kayak geger iki terus piye lah jane mono ki? Kok iso? Apa pamit Mbak Wes nang pamit Bunda Dewi, pamit Mamah Susi, Mbah Yi wes ndang. Mama, aku pamit mau udah. Belum berangkat. Duh, mau kemana le? Oh, ndelik, golek yo yo. Ndelik, Duk. Walah nek nglingkis celanane sampai tekan dhuwur. Sebelum berangkat, emang Mbak Indah wis ngabari, "Sek Bu, jek sarapan." Intan wis bar sarapan kok. Iki dalam apa? Yo yo itu loh di dalam itu loh. Yo, kamu digoleki yo. Yo yo. Kaget aku Bude yo kaget. Sebelum berangkat, Intan menyempatkan untuk mepeni kumban. Wes keringetan ya, Dok ya? Keringete iki lho, kok dilapi. Wes kingkol aja gak usah kuatir, awakmu ning kono rasah mikir kumban. Ibu isuk kumbane kan mau sithik tok. Engko langsung tak Umbai. iya tak umbahi tak setrika. Setrikane lagi saiki kok delok leh, gur 2 tok. Muk 2 letok. Sik Bu wis delok engkas jek sarapan. Adik wis siap ket mau kok. Ora apa-apa. Pe budal dinggo niki sik ra apa-apa, kok nek ning kono lagi ganti ya Tan ya.
Engko tak lanjut nih karo Makjah, Nduk. Review itu loh dapat buah tau kemarin. Yo ning kono ning gone gazebo apa ning ndi Mbak Makjah. Mak aja mulai sik, Mak. Engko tak jak review nambahi Intan ki lho ape berangkat ta. Aja dhuwur-dhuwuran, Nduk. Wong nglingkis kok tekan penduwun ta. Apa? Nglingkis kathok tekan penuwun ngono dhuwure. Iki ceritane nganter Mbak Lina ke Solo ya Tan. Jadi Mbak Ida harap dijak jalan-jalan healing mbah ning ndi engko. Yo, Yaya. Yayan ndi? Oh iya, wis bar mandi. Lek kalau ape dijak anu beli buku to lek jarene iya to. Iya, Nduk ya. Oh, pinter ya, Cah, mau beli buku. Kamu sudah beli buku, Nduk? Dudut. Sudah. Sekarang kamu kelas berapa? 1? TK. TK besar? TK kecil. Kecil. Golek bolongan kan, bolongan opo kae? Wah, pesalin. Ada Makjah. Wes nanti Intan nggak ada di rumah, kontennya Mbah Yi mungkin tak isi aku ngajak Dik Susi atau Bunda Dewi atau mungkin dengan Repa atau mungkin dengan Salwa. Wes ngoten ae nggih pemirsa. Akhirnya datang Dik Dewi. Kinaranti, Dok. Kinaranti. Ya Allah, Dok. Aku gawe no Facebook kan, Dok. Kayak no Facebook kok loro lho, Nduk. Iya. Gak apa-apa ya, Nduk ya. Ya, anaknya. Ya Allah, Nduk, matur nuwun. Foto pundi? Yang rap buku kita aja. Kita aja. Salim besar ya aku. Iya. Wah, awakmu memang kok merasa lho. Ya Mbak. Nggih, Nduk nah. Buka tak iki buka tak. Aduh dah. Aduh, sik lho ndekne yo ora iso dipenggak masam bocah iki apa? Iso apa piye? Mbah. Piye sayang? Ngendi? Dah ya ke sana ya. Sana, yuk. Ayo ke sana ya. Boleh. Tembak kenapa? Nduk saline kalau Nduk digowo, Nduk. Pisan kan. Wis digowo. Ini tak gawani roti mbek cemilan ya, Nduk ya. Engko dibeli dalan. Tante Nah, ada cemilan mbek roti ya, Nduk ya. Iya, ora ya mbek bae yo. Awas kamu ya. Awas kamu ya. Kinara panas. Ayo tak duduk sama papa. Papa ya. Piye, Mbak? Tante Nah. Salim Mbak Ina. Yo, ada salin apa dijak jere. Ayo. Ayo ke sana ya. Saya Mbak anu sik. Anu dulu. Piye, Dek? Doyot, Wes doyot. wes Etan wes. Apa kinara lho? Ya pengen Kinara maksudnya. Ngomong ya wes Mbak aku. Dona. Tahu sak pamit lah. Wes saya langsung budal lah pesawat ya. Wes hati-hati ya, Dek ya. Siap, Mbak. Hati-hati loh. Gerak. Sepatu mundi. Jajan Mas Wahyu. Ayo ke sana ya. Ke sana ya. Wes Dek. Saya dulu. Salim Mbak. Salim sayang dulu sayangnya. Bengi Mas Dimas ya ngono. Lagi Intan Iya, di Intan di Intan depan Intan. Intan depan. Kenapa nih Mama. Oh, Mama. Depan kan ya, depan sama Mas Wahyu. Oh, Mbak Mas Wahyu Kamu di kan depan. anu. Sahabatnya Mas Wahyu. Mas saiki nambah Mas Wahyu ki wah. Sana tuh Saiki lagi bestian, Dok. muter. Ya wis seneng Nduk. Subuh lho Nduk nang wis adus. Setengah 7 wis salen masam. Wis kruwingeten. Lah sing kangge kula ya jeng balik menika rasane abot iki. Abot ya Nduk. Lah Tapi sing Intan wis wedi Lah, capek. aku ya koyo sing duwe acara balik ki aku kok malah sing aku digegeri. Jadi ya wis ora apa-apa. Mas Wahyu matur suwun ki Mas Wahyu nggih. Berangkat ini. Ya hati-hati Nduk ya. Wis Udah. suwun ya. Kasih kinara. Iya Nduk. Hati-hati. Kalau kayak bingung Sampe bestine Mas Wahyu kok Bestine Nduk dah saiki Nduk. Ayo, Iya. Sekarang tinggal ya. Hati-hati Nduk ya. Ya, hati-hati. Hati-hati. Suwun Nduk adike mbok ajak seneng. Ya.
Mbak Sis. Aku wis booking kamare iki tak nggoni aku. Susah gunting jenengan karo mak Wes Nduk Rep. Makasih ya Dek Rep ya. Matur suwun Dek. Iya, hati-hati Dek. Heeh. Iya, makasih. Walah seneng ya Cah. Makasih ya Nduk Rep. Ki Mas Wahyu. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh Mbak Repi rong munggah piye? Sik, Mbak Repi ben munggah sik. Walah wis tak pamitno Yuyut. Wes, ya, aku mau Wes. ini kamar mandi. Iya, kok wis kepethuk ngono lho, wis hati-hati. Ya Allah, Nduk senenge Cah Intan. Wis ndeklek. Intan wis ndeklek kok ngarep kae lho Mbak Mas Wahyu. Ora enek sing mabuk, bismillah. Budal mulai selamat. Intan dijak healing Mbak Yune iki. Matur nuwun Nduk, adike mbok jak jalan-jalan ngetero Mbak Lina balik. Wes. Tapi pemirsa, Intan wis budal iki mang karo tak absene nggih pemirsa. Engko ndang enek enek komentar Lina diajak. Soalnya masih liburan lah, ini memang ngajak Mbak Lina. Mbak Lina mau balik pemirsa. Emang yes ketemu Mbak Lina bareng. Ada Mas Wahyu, Intan, Mbak Indah, Kinara, Repi. Enek Mbak Repi mah. Tapi Mbak Mendes ketok emang gak enek nduk yo, ketok emang gak enek. Oh iya salah. Bunda ki pipis sih nduk mang. Lah mungkin pipis ambek sekalian meditasi, terus ambek mengeluarkan aura-aura piesek sing negatif dikeluarkan yo gak ro yo. Bismillahirrahmanirrahim. Iki nek ning nggonanku iki jenenge bubur abang utawa bubur lemu. Nek bubur sengkolo iku nggih pemirsa, bubur abang ngene iki dhuwure dikeki rupane putih. Dinggo ngekeki nama, dinggo ngeleh jeneng, dinggo mbuak sengkolo, wis ngono kuwi. Tapi iki bubur abang biasa. Bismillah. Mame alon-alon. Ngale untune sing kene sik bar protol kata. Wes. Alhamdulillah enak, Dok. Mama Susi enggak, Le? Pandane bude protol entek. Apa? Pandanku protol. Lah mendino nggih bubur. Nggih bubur bayi. Apa suta, Mbak? Entek ya ben. Enggak apa-apa, sok nandur neh. Monggo pemirsa. Nek sing putih niku rasanya gurih tok, santan karo garam. Ya pun pemirsa, aku tak ngajak Mak Jah gue nambah durasi buka oleh-oleh dari keluarga Mbak Puji Pati Gabus. Sebelum kesini beliau sekeluarga itu mampir ke tempatnya Mak Dames. Jadi mamahnya Queen itu enak-enak telepon sik pemirsa ya. Lanjut ya pemirsa. Dik mah enak telepon. Terima kasih untuk Mbak Puji sekeluarga dan juga mamahnya Queen nggih. Eling megake padha karo putrine Pak Lurah. Wis dibawakno ini lho pemirsa. Papa cookies sama buah ya. Mak Jah tak enteni ternyata dimintai tolong sama Reka untuk berbagi. Nglarisi dagangane Dek Susi nggih, berbagi ning kidul-kidul kono lho. Matur suwun nggih Mama Queen dan juga Mbak Puji. Buahnya wis tak bene mateng
bisa digawe es alpukat karek numbaske susu evaporasi. Jadi ceritanya Mbak Puji punya saudara itu mamanya Queen yang tinggal di Bekasi, ngepen banget sama Mak Besti. Terus akhirnya ke sana bersama keluarga. Alhamdulillah, terus monggo anu darku lontong. Walah Bu, nembe mawon tenggene mak nggih di napa damelke maem niku lho maem lontong. Oh nggih pun terus ngobrol-ngobrol pemirsa ya, ngobrol-ngobrol. Terus mau balik, mungkin nggih perjalanan balik ke Bekasi nggih paringi lancar. Budal boleh berarti paringi kelancaran, keselamatan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sing repa Mbok wis ndek konten apa? Tak ewangi gawe. Ya yes, nduk engko sore nduk ya, aku tak salat sik terus istirahat. Untukku mbok kena apa? Padahal yo ora mam sing aneh-aneh, kok ujug-ujug kok umat neh teng ngono biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ceritanya ngoten, Mbak Puji Pati gabus. Suwun nggih Mbak nggih. Bawa ke buah. Terus niki enten apel, buah bir, enten jeruk nggih to. Mengke saged di damel rujak to sing lho. Rujak lagi blimbing to nggih. Ndane mak aja. Ada bagi-bagi mbako. Ampun pemirsa, demikian cerita siang ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus mungkin dibagi-bagi ya, niki roti Dek Dewi.